Kawi Wita. Enjing bidal kumoro kang bala kuswa Prabu sananira Lirasurya watalira saking jalani di arso madangi jagat aduk mungup mungup aneng sak puncak ing wongke marabak bang sumirat rasorating Surya nampak mekolan gunung gunung aturaken sugeng dalu sugeng kepanggihan dateng warga agung turangga marga santosa ingkang mijil saking padukuhan Klok Kidul Desa Kemloko Kecamatan Kerangkan kepareng
wonten ing wedal Daluk menika kawula sak kanca hanggelar seni budaya kanthi nderek memetri hanguri-uri luhuring budaya kanthi gagrak temanggungan ingkang sinengkuyung saking sedaya para kadang seniman seniwati wonten ing wanci dalu menika pramila kepareng ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu sugeng hamirsani ngantos pari purna ing semangke wonten ing pagelaran wedal dalu menika saking kawula sak kanca kanthi mendhet lampahan mendhet irah-irahan berasto angkoro murko kanti asesirah berat suker taning jagat pramilo keparing aturaken sugeng dalu ngantos sak pari purnani puning semanggi agen pun hamir sani nuwun nuwun matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam budaya Buya. Oh,
Thank you.
Eyang Buyut Saroyo Jati ingkang mijil saking arga bumi saroto datanya ketidaten kawula ingkang sawegeg gladi ngayuda rikala semanten Eyang Buyut Saroyo Jati ketingal ngasto wujuding cemethi gamus alika sada sigro jumangkah Eyang Buyut Saroyo Jati nyaketi dateng Sang Prabu Wirayuda Wirawes ngarani Prawira Yuda majuring peperangan sigro sigro nampi wujuding cemethi jamus jimat kalima sada minangka sifat piandring Sang Prabu Wirayuda anggenipun badhe merasto angkara murka para asatriya. Oh!
saking mantu ketinggal saking kakebian menenggengkan sinebat angkoro murko sungguh kalian lampain pedal dalu meniko hamberat suker taning jagat berasto angkoro murko wataing angkoro kang budi candolo pakaryanipun namung giri kudut saking calmo nungso menengkang mijil saking argo bumi saroto argo sengarani gunung saroto papan kang paradin saking kan wataik angkoro murko hadu dasar rambut gimbal meripat ombo marat tandani manipun gadai wataik yang wal-wal kedua nampi wujuding jimat ingkang sinebat jamus jimat seperti jimat kalimo soto kebasan kasa betaken segoro asat gunung jumruk antolo reto singgah seminggah kaget sama tiuneng bantolo serno mantolo cuting angkoro murko siogo anggelar pacak bari sang prabu Wirayudha ketinggal saking katebian datang noto bari sang datang setiap orang Oh,
Bye.
pekaten dateng Setyo Purwamiarso Sutresno Budaya Jawi lampahing bekso saking Setyo Purwakadang kawula turangga marga santosa hamurwakaning lampahing bekso wonten ing wanci dalu menika kinarya pratandha pambukaning pamyak ing warana wonten ing pagelaran dalu menika ingkang kanthi mendhet cariyos Barasto Angkara Murka kanthi asesirah berat sukertaning jagat menika kanthi pratandha lampahing beksa paripurna pramila kepareng kawula sak kanca ing semanggi kepareng lajengaken acara urut setunggal boko setunggalipun ngaturaken sugeng dalu.